Aduh, nyenengke tandange jan. Wah, swandak cek. Gong, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gelutin dulu karo kanca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Wah, jis ngene iki. Tetes. Des ngono. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngopo? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra. Nganti dewa tutup kori sela matanggep merga wedi karo wadyabala ngiling ngaya-kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadyabala ngiling ngaya. Aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jolong aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Nembe karo kekuatanku togo wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to Jawata gila karo patih Sekipu, Jawata golek jago eneng jagat tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toga wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ora wedi karo Raden Permadi. Kowe wis tau krungu sinten Raden Permadi? Raden Permadi, yo kok kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina sampun. Kuwi sapa, Gok? Panengah Pandhawa. Niku panengahing Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didom wong sak donya. Kula karo Toga Komanan ting Pletot ngenten iki. Niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampeyan mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi.
nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi nuwun pangapunten kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngopo ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku wong nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat, nerak pacak nerajang perbatan. Wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakale uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esuk mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kaya. Niku aku ra wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. Sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Ronggah-ronggah, gagah gedhe dhuwur. Gagah gedhe dhuwur. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak, wah modal. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Kuku Kacamata. Ah, tenan. Pancanaka, kaya isih payu ya, Gak? Ah iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku tekan usus langsung modal. Kuwi jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadane niku nek dideke ngeyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Wonge gedhe kok gadane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukitasari iso geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngaten. Pletik, pletik, pletik ngaten. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning mbebayani. Ngembane klemak-klemek midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuke. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun musti pustaka jamus nyang jimat klimasada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ora tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondho langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang? Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca Quran.
Prabu Si Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandung kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendhewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni ora iso. Lho. Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya. Niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku raris. Kawadi tekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten isa napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Tak anggo pil. Aku pil. Lho, mbok ngomongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adhiku Loloi Nenggala cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya. Ning prajurit Ndorowati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kuwi seneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Godawesi kuning. Godawesi kuning gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndorowati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke Gunung Jugruk segara asat. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku rada edan. Rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok Nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala Nggilingaya kon samapta ing gati sawigaing diri. Sapa wae jagone dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos. Sapa? Setyaki, sapa? Kundara Yaksaya. Kowe srayaning Baladewa dasar Baranyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngosasik Wadyabala. Wah, gaglak limpam. Hai. Arantak laku ning Pulau Wadyabala. Munggah Gunung Himalaya. Mapan ning repat kepanasan. Wadyabala saka negari Ndorowati. Srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadang suwuk tuwa. Ingkang bakal
mundurake Wadyabara saka Gilingaya. Walah dalah, pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyelaya marang sangganing para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana barang. Prasetyaning para Wadyabara Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butuh. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani halau sing tawedene apamu. Ora minggat arep aku tak tebak jadawene marganing patimu sing olehna prapteng lalis. Apa kaya bacana kaya waya. Kecekap kecil kepecil. Iki omong apa iki? Kowe sapa? Ya. Akabala sila kabate si kabalyo. Ada kabala siapa? Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Apa kacau lah bae. Ai kabate khaya. Ada kai? Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh kowe iki sumbar to. Apa kaya ini? Agete. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe. Gegebe. Kepancen ayo. Apa kasih baca. Goblok. Ini mati ya kan? Agak begitu. Oh, pakai. Mula Raden Sencaki mundur. Ora gelem ngadepi karo menungso iki. Apa? Iki dewe kene dewe. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong kuwatir apa? Wis kawajerakan apa iki? Ayo. Piye karemu? Wis kapan wis. Cilengeng. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak iya apa kae? Kata wae. Ayo nyawa. Ai kata wae. Sopo? Hah? Sopo? Pemakai gambar jakala siapa? Wow, omong apa? Pemakai jangan pergi dia. Hai kamu sini? Ora cetha omongane terus ngantem. Prajurit Gilingaya werna-werna. Bijik. Wah, mbuh. Aku radong. Goblok iki begini. Ngene goblok kok cetha. Apa kate kowe iki kewayange ra ono sing digawa sing lucu-lucu wae ra digawa iki. Bupet dasyur wae. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndarawati. Saurarane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat. Sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok waedan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Bakal. Glogok goleki kancamu wedangan.
Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Isa tok nggo lucon-lucon ning omah. Hah? Oh, jegok manahen. Mahuk ngono. Pripun? Kebakan cewek pekai ba? Kok gede? Apa gak kowe sing iso menterjemahke wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa ya kok? Yo bu. Apa kae? Apa gak? Tidak sirai. Ada ya. Somune ya ngono. Terus sampean bakane ngapundhut. Oh. Kowe kok malah iso nertebake omongane wong petuk-petuk ngono ki ta. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padahal. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak badhe sih agak badhe. Agak badhe kapacile apa gak tegese gemeremeng maju perang ngono kalah ngono musuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Toko pripun? Aku mungsuh sencaki kalah. Nggih, terus mongso Borongogong tak pasrahke kowe nggih. Kula nggih. Ya lho. Ora temangkar pikire babar blas. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsu liyane apa, Gusti Patih Sekipu kula sumanggaken. Dogok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Sapa? Raden Setyaki wis sapa? Lakon karo aku Patih Sekipu Manta. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakaken gunung tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning baca gagrak limpamu. Waduh. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Kok nun. Kowe jane karaku ki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang modaro. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong kula jelaske. Sampan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampean diantem jil. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candak sirah kula diantem dem. Terus sampean tiba bruk kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok. Gedhoamu kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbok musuh kowe lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wong ngono. Wak mucisan rumangsane. Wela kok malah mere kaya ngono. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan.
Gayenge. Gwayong piye gwayong dengkul ngamoh kowe. Kowe tak omongi ngayal kok ora nang kono ga, kowe engko kesonjombaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem ratu Gustimu tiba bruk antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut, candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau rak ning buriku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasah melu-melu ndak lara awake. Siap. Njaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sentyaki kok nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, asal kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar Sentyaki. Ya genah, arep sampean gedhe Sentyaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sentyaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Wediar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho. Ora apa ora, tonyo mawon modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene, tapeke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sentyaki niku nek pun nesu ngonten niku, ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh. Modal. Balik terus gleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake tolong. Kandhane wong Srawung ki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene wong edapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah, iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat klamet ngelak apa? Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Heeh. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong. Cerewet kok. Mah. Rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok.
Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modal. Kajigur kok Baladewa iki. Aku malah ditanya ya, Kak. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet kowe. Oh, ora dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuwataning Patih Sekipu, kena daya kemandenku mbuh dadi sawetara saperangan wadya bala wis kendhang kaprajundhang. Yo, Raden Werkudara, kowe ora ngerti kadidayaning Patih Sekipu, kena daya kemandenku ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekipu parat. Panusmaning jajalan mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Amarta. Permati, kowe durung jajal kasektening Patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara Ngilingoyo. Permati, aja enak-enak kabeh enak Permati. Katon saka kadohan Raden Permati. Mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh, la dalah eman-eman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo Patih Sekipu mantra. Tak sebelah angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku. Mundhak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden. Kencang warudaya pak pong bobolo kali cedhe sapa sing gawe? Kresna, iki kula wonten dawuh Bukulun. Lah kok piye ora monggo mulya. Jagung ing truding Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Manikmaya. Ya kuwi kadang ngira Permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu. Malah Wadyabala Mandura Ndrawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus wedi karo Wadyabala saka negara Ngilingoyo. Aduh Bukulun, lajeng kepareng paduka kados pundi? Mugi sakmangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing nata Ndrawati. Ora sandhadhakaken gurung tanpa guna ya. Sowan Sang Jagat Girinata. Nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa manglurah satru murka Prabu Nagaprajana. Kakang Narada, punapi di? Kados pundi Kakang? Kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem. Nuwun pangapunten. Sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi beto sak kadang kadeyan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun. Ewadene mungsuh Patih Sekipu mantra kendhang kapracondhang. Mboten wonten ing sami monggo mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Nagaprajana. Kresna, iki kula wonten paring dawuh Pukulun. Kepasang yugya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Balimartya Kunda Manik. Mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih Pukulun. Mboten badhe selak menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wonten timbalan kita baliya marang jagat njujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang manglurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu mantra lan Prabu Nagaprajana tanana liya kejaba mung yaiku atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka nunamet pasang kaliman tabib pulun sewu-sewu kerapatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna lire kepiye dene kita kaget apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho Pukulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi Pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mekaten
Lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Ah, Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadekake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rada, punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Ah, dalah nggih ngestaken dawuh. Lajeng marang-marang martimun ing abdi utawi ing ngraka isi dipangdalutan benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah nggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kula panjenengan ulun. Monggo kula dherekaken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing lilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan. Yo, Naryana ulun prengestoni. Tru. Wancine ngoyak lho, Tru. Iya. Ayo kae awak dhewe kudu melu mangayu bagya. Ndara Jabang Tetuka ari-arine wis pedhot. Wis po? Wis. Ya aja sowan ya iki mesti lagi mimik ibune. Mimik ibune. Asuwan kok njur ngepas ki ibune. Wah, ya kepiye to kaya ya. Dinggo pemandangan. Sis, ampleng kowe konangan Ndara Kudara iso didak ndasmu modal kowe ra. Ora cemongan. Ya Semar wis ngerono engko. Semar kok ndak selak nutupi awake dhewe. Nutupi awake dhewe yo sowan yo. Ayo neng Jodipati to, Ling. Heeh. Yo Kang yo. Yo tak dereke ya, Tru. Ya. Kula derek remen. Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng. Bojotipun ari-ari sampun pagas. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Ayu. Iya Kakang Semar. Aku ngaturake panuwun Kakang nggih. Mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang Tetuka menika enggal padhang. Lah kok dilalah diudaneni. Srananipun Ndara kula Permati anggenipun beta kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Petro. Aku ngaturke panuwun nggih. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Nala Gareng. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Tru. Kae mimik ora? Ora. Arep merono aku. Ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora. Wong konangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka kowe. Ora apa-apa anggere aku nangan wong mancing ora masalah. Anggere aku nangan wong mancing ora. Kyai Semar, kula Den. Aku uga ngaturake panuwun Kyai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi. Nggone upaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan. Saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya Kyai Semar Badranaya boten mangling pukulun kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun. Kencang warudaya. Iya bener Puntadewa. Ulun kan kadang kita ing Ndarawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi. Sinuwun Ndarawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong percaya ora?
Bathara Antaradya basa karo Semar dina kowe nek nyeluk Semar marmir. Bathara Antaradya iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sak saking urip amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar iki kepala sekolah. Lho. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis meneng sik. Ah iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati. Wo. Bekti kula bukulun nawa gareng ulun tampa. Bekti kula bukulun ya Petra ulun tampa. Sapa Petra kuwi, Tru? Bathara Antaradya. Kok kaya Pespa. Lho. Bathara Antaradya kaya Pespa ora. Bukulun, bekti kula konjo bukulun. Ah, dolut kowe. Bathara ludulut ngono kok. Bathara Antaradya kok tak amplong ora. Ya, Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya, Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Bukulun, apa? Ukuran sepatune pinten, Bukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa Bukulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah. Dados jagoning para dewa. Ah, Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndwarawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae kang mangga mulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biya wanakake yen to kadang-kadangmu kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajane Ngarimbi ya atmajane Werkudara si jabang tetu kaya iki nggih Puntadewa. Prabu tinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Wong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Koko Prabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lila. Yaya Rimbi, aja kaya mengkono Yaya Rimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yaya Rimbi sakmangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Lah ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Monggo anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ingkang madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Ah, pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samyaji ingkang sajakipun sakmangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa. Namung Yai Samyaji ingkang dereng nyambut damel kula kinten sakmangke sampun satrepipun menawi Yai Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Pukulun. Ah, cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature Kadang Windrawati nggih. Arimbi kula wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan. Mula ora aneh pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi nggone tresna kelawan Atmajamurat jeneng Mokal. Si Adi kuwi ibu anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Hyang Pikulun Bathara Antaradya minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang Atmajane. Nanging Yayi,
kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora isa ngiklasake katresnan tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa panguwasaning Gusti anane atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacuban ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Adalah tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake atmajane lan panjenengan ulun Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kahyangan. Ya. Aja kuwatir bapakne isih mapan ning Kahyangan. Kabeh wadya boleh isih mapan ning Kahyangan. Mengko yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuh lan Sang Hyang Jagat Girinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Kula kowe ora usah ning Kahyangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggaling Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kahyangan. Nggih. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi arep dikanthi ning Kahyangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ya gong mangkat ning Kahyangan. Yo. Numpak apa? Lho. Mabur. Oke, siap anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Senengan mang tindarian kula mung kowe tekan ngerti-ngerti tekan mriko. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe kok gleleng Mir. Mir dengkurmu mlocot kuwi. Aku ditendang men tekan Kahyangan. Madhep rono. Petro tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nek nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang Kahyangan lho. Sekiwu. Aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa marang kaya. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka Sirnakna bayangan para Suprapa. Ladal dewa wis kentek anakal. Jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan. Lah kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan. Aduh. Ngopo Gong? Cemar ning gajur kebablasan. Tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa ki? Tukang sapu. Sekipu. Tukang sapu. Heeh, sekipu. Untung langsung mlayu aku. Mendeli matane terus kowe ning kene bae kae ndelok-ndelok Jabang Tetuka kae arep mungsuh patih Sekipu. Aja ngluputke patih Sekipu. Aja nglerokke patih Sekipu mung sak derma nglakoni. Bocah, nadyan kowe durung duwe dosa. Aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe. Mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing patih Kasipu. Dalah. Pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Lah kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Dalah dewa.
ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore ayo gedhekno dhisik ajokno ning pabaratan legane atiku leleng tenan lagi weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa asem tenan iki kedadian saka lempung hus lempung dengkulmu ora aku weruh dhewe lho truk gulune iki cokot karo pate sapi isu mau sapa ta jenenge sekipu ora pedhot e ha iki malah duncal kirene iki pulun niki pripun niki bocah niki merkenca arep dayang bapak bocah panjen eling-eling ya turasing satriya tamtama mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra ingkang birawa sekti kalintang dayaning perang mula jenengmu kane bocah iki kesinungan kadidane ingkang luwih dipun cokot patih sekipu mboten napa-napa nggih pukulun wah ketok tenan pukul kula weruh dhewe pukulun ya ulun ya weruh kowe lho sampeyan nggih nonton to iya lho tuku karcis ora wus ora usah sembrono to kita kuwi senengane kaya ngono iki wong pikulun jagat Girinata bakal rampung mrene kowe aja padha rame nggih pukulun ngitaken dawuh Adi Guru inggih Kakang Rada kula sampun ngawuningani kawontranipun Jabang Tetuko inggih menika elok sanget namun nyatanipun Patih Sekipu boten purun mejahi debatenipun Tetuko piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege mboten Kakang lho kok mboten lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candra Dimuka mangriyen menika lare wingi sonten lho Di kok badhe dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Rama Yadi supados mandhe dhateng lare menika keparengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya wah otot bebayu badhe dipun gantos sedaya inggih Kakang para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi pulantani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka kayangan dados rangkanipun Jabang Tetuko menika mangke menapa pejah kula ingkang tanggel jawab Kakang Rada kemawon mboyong dhateng Tetuko menika kacemplungaken wonten ing kawah sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang aduh iki aku nek tekaning pati bapakne nesu kayangan geger sampun Kakang Rada kula aturi nderek dhateng menapa ing dapun kula dawuhaken Kakang nggih iki kula cobine ceplongke Kawah Candra Dimuka kula semanggaken Kakang Rada merkensong warudaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe bareng jedul saka Kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga sampun mawi sandangan jangkep Di Pangwaos Ulun Kakang inggih menika Jabang Tetuko ingkang sekawit lare kula jedi wonten ing Kawah Candra Dimuka dalah wah kula kinten menawi pejah nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten Petro pripun pukulun kowe ngerti ora iki sapa mboten ngerti ora tepung kok iki Jabang Tetuko mau Petro napa nggih iya wah gong sapa iki sapa bayine Ndara Jabang Tetuko mau putrane Ndara Werkudara nane lho pukulan apa kula nyuwun dipun jadi kan dadake apa kan dadake cakruk apa piye Ndara dijadi karo ngapa aku pengen dadi kaya ngono Ndra aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong ora kena diganti saka usuk ora apa-apa usuk-usuk ora namun kok piyantunipun kendel kemawon Di dereng wonten suwantenipun Kakang kok dereng wonten suwantenipun badhe kula paringi suwanten menapa badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuko sok kaya ngapa lak kepengin weruh piye swara kok nganggo bledhek nganggo guntur lho Gong elok tenan aku nek nyuwara mesti wong modar kabeh mudar kabeh jagat dewa Bathara glekek-glekek kaya sambar bledhek ya ora wong iki ming suarane kok sampun Kakang sampun Di sampun Jabang Tetuko kula wonten paring adhawuh pukulun lho kok sampun jangkep tata kramanipun saking Pangwaos Ulun oh ngaten
Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ulun. Waduh, suarane jan ganteng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara ki nek karo kaya ngene ndae kaya ngapa senenge? Kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya, Ulun tampa jabang tetuka. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih jabang tetuka. Mugi jagat dados paseksen. Lare menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gatotkaca Kakang. Raden Gatotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kula ya tak ngekeki jeneng tadi. Kula semanggaken Kakang Narada badhe paring asma sinten? Badhe kula paringi tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Narada Raden Krincing Wesi. Ha nggih, nggih. Waduh. Kowe gawe jeneng ra, Gong? Wah iya no aku ya ning kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatotkaca kuwi parapan wae. Parapane sapa? Samijo. Tuk tuk tuk. Bareng gawe tetenger sapa? Raden Laskarbit. Kok Laskarbit dadian saka Wesi iki ora dilas. Ora bakal iso wah jan Panakawan ki nang kayangan malah marahi Kisra. Iki do menengo. Lah wong kula niki dikon bapak kok kula niki dikon bapak ibu kula Tonyo. Lho. Tonyo. Lho. Noto ya arti Tonyo ora. Ha kuwi kurang ajar iki. Gatotkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka 3 cacahe. Menapa ulun? 1 aran Caping Basunanda. 2 Kotang Antra Kesuma, 3 Trumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan. Kotang Antra Kesuma kita bisa ngambah dirgantara. Selama ing ngoning dedaratan Trumpah Madu Kacerma ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat. Nggih, istakaken dawuh Ulun. Kakang Narada badhe paring pusaka mboten. Jaripun badhe paring kotang ning sampun kok. Yo Narada yo omongane saru dewa kok omahe. Lah kowe iki ngapa to wong jenenge kotang kan kok? Menggawe pusaka ora, Gong? Ora. Apa? Ora. Aku mau tok pancing terus aku wis kempekan iki dhe ngantian. Mentok pancing terus males aku pisan. Ya ora males kok kudu Gatotkaca wonten dawuh. Kayangan ana kraman, kita kudu bisa nyirnake patih Sekipu sartaning Prabu Naga Pracuna. Lamun kita bisa nyirnake patih Sekipu lan Prabu Naga Pracuna, ulun prasapa kita bakal ulun dadekake Nalendra ora ketang ngamung telku deping paningal ana ing Sela Kandawaru Binangun Gatotkaca. Mandika sinten? Wong milahing Mas Tunama Sidam Sari. Gatotkaca wonten dawuh ulun yen kita ndangu lan panjenengan ulun Sang Hyang Bathara Brahma. Ulun Bathara Brahma iya. Ulun putra Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nggih, ulun. Wonten menapa mrepeki dhateng pun Gatotkaca. Ulun mung kepengin weling. Sing ati-ati sabab patih Sekipu kuwi digdaya pilih tanding boboting yuda. Nggih, matur sembah nuwun. Ilaheng. Kula Gatotkaca. Panjenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Malsu ya malsu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinundrawati nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mang bakal weling kan jeneng kita. Gatut. Inggih, Bu Ulun. Wonten menapa? Sing ati-ati. Merga nang ngarepmu kuwi copet tenanan. Wis ajar kowe jenenge buka wadi. Ning ngesak sing jero ya Gatotkaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal merga ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak.
Gatotkaca surti dingati-ati duga-duga digawa aja nganti kaya bocah cilik kula pangestu ulun banyu mili kricik-kricik mangkat tonggir nyuwun pangestu Iwang Pikulun Bromo lan Iwang Pikulun Bathara Kala sing ati-ati sapa iki murup sak tebok dadane jagoning dewa Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca ya kowe sapa Patih Sekipu Mantra dawing Iwang Jatimurti aku kena nyirnake Patih Sekipu Mantra wah gaglak limpamu para dhewe jagoning dewa ingkang sekawe titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang mangga pulih mun Patih Sekipu lah kaya iki Gatotkaca lah kok mengah peribasan telung kedheping maningan mbok apake nggih kula cokot lho Gese aja nyokot kita kuwi nadyan kaya ngapa kita ki turasing satriya tama ibu kita ya putri sing jeneng satriya aja nyokot Patih Sekipu nyokot gulu kula tuwonten kula cokot kula wales piyambakipun pejah pukulun ya ning sesone aja nyokot ya iya ora kena kita kuwi anadyan turun buta ning kita kuwi satriya nggih aja tak cokot mboten nyuwun pangapunten pukulun ya kula wau kula sampun nyuwun pangestu kalian Bathara Brahma kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pangestu kalian kula kose ta aku ket mau kira ketemu karo Brahma kok kowe iso ketemu ki nang ndi wonten mriku mrai pukulun badhe pinanggih pulun Bathara Brahma latri tindak mriki om milahi Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Celeng iki. Wonten apa pulun? Kuwi itu Bathara Brahma ning Grama. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Lah kowe iki dudu Bathara Brahma, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya. Naminipun Petra. Setan. Ulun Bathara Brahma piye kula Gatotkaca kula aturi tindak mriki wis ulun penak nang kene wae kok sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa Bathara Kala iki gedhe dhuwur maka ya buta wujute sanes Bathara Kala menika ndek lemu wah iki mesti doer mesti iki yakin mesti bagong iki ulun Bathara Kala kula aturi tindak mrene dadi Anggala Ludra Mas Patih Raja Dewa. Weh ya, Iwang Pikulun Narada. Wis. Narada jengkelmu kuwi udu Bathara Kala kuwi Bagong kuwi ya abdine bapakmu. Kula Gatotkaca. Wis konangan iki. Ngarep gleleng sithik ora entuk. Naga Pracana Sirnana. Niki ngestaken dawuh, Bu. Iki nganu lho iki apa jenenge iki siluman lho, Tru. Kok siluman? Awake wong ndase naga. Mula jenenge Naga Pracana. Heeh. Medeni. Ilate cawang. Yes men. Sowe. Wani ngagrah ana ning ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Patih Sekipu. Moro kage rungokno. Patih Sekipu mati ana ing repat kepanasan. Lho, mati ana repat kepanasan. Aku ingkang nyirnake. Wah, iblis lanatku. Sapa? Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Satriya bagus nggawa kirek loro. Yo dunake kirek. Cokote terus aja. Weh, rasa ngopo? Aku kan persis yo men rasa nesu to ora. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatotkaca ing sagu nyampurnake kowe. Gandul dasmu Baladewa. Ndak mestakaning dening Sang Gatotkaca. Nengge Sang Prabu Naga Pracana pinancat pundhake den untir gulune jebol pisah mestaka lan gembung. Aduh, nyenengke tandange jan. Wah,
Swandak cek gong. Rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gelutin Ndara karo kanca mau? Ora ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Dis ngene iki. Des. Des ngono. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngapa? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Ya. Batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru petolon rodon joget-joget. Aku tuku ger, waduh. Padang kahanan kayangan. Barang butuh ku Gatotkaca ingkang tumandang karya Petra. Nun, bapane kon rene. Bapane sapa? Bapane Tetuka, bapane Gatotkaca. Oh nggih. Saniki Iya. Niki napa? Ding keluar. Bapane Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene? Kaya kowe tok reng, aku mung paton diangkat kok ya. Ning nganden. Apa? Kan ajeng mrisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah riki. Iki Anake sapa? lho. Ora edan. Petra, Nun. Mbok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep gojek terus ki karepe. Wis. Sesuk gampang meneh. Gojek kok ora entuk ora. Werkudara. Iye. Kita ora ngerti to, bocah. Sing tak joko nang pabrakan pancen kita ora tak wene ngerti pundak kita ora ikhlas. Sapa? Iki Jabang Tetuka. Wah, aja guyon. Ora guyon, iki Jabang Tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Hyang Jatimurti, Gatotkaca. Wah, edan. Gatotkaca Wonten dawuh ayo madhep rono. inggih. Madhep rono. Inggih. Ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Aduh, Rama, kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Apa iku? Telek pitik. Kaya ana ora apa-apa duncalke. Gemesku karo Ndara-Ndaraku dolen ngundang anak ayo entuk gundang-gundang. Bareng cucu iso duk-duk. Anakku. Ayo arep ngopo? Ayo. Dewa arep dijunjung. Sembrono. Kanca saged cekele kawinane dhewe ora. Ayo mundur. Nggih. Rada mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah sik. Ratu digetak-getak ora. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat baguse kaya edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho. Menika sinten Kakang Mas? Anakku. Putra panjenengan Jabang Tetuka dijedi nang kawah. Wujude kaya ngono. Anakku nggih Gatotkaca anakku cah bagus. Kok Kang Mas, oh. Mbok kula dipun parengaken nderek ngaku putra. Lah. Anak-anakku dhewe. Nek pengen anak gawe dhewe.
Mbok anakku dipek putra. Ora sudi. Anakmu kaya luwak kabeh. Mengke kula jadi enten lendut pun. Utang kowe seneng. Kang Mas kula tak ngaku anak. Ora entuk. Perkudara iki apa to? Wong ya iki adimu to. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora, pokoke anak-anakku dhewe. Nggih ngaten kemawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri. Wanudya. Kang Mas kalian kula bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Lho. Perkudara kowe iki ngapa to? Wong Permadi iki bagus kaya ngene nek duwe bojo ayu anake mesti apik. Urung karuan, kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi ki nek ndi mesti ngeceh-ceh. Tur mesti nglarani atine wong wedok anake rung karuan bagus iso uga anake Permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Karo adine kok kaya ngono. Gatotkaca lho wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu yo nggir cah bagus nggih nderek paduka Kanjeng paman kemawon. Sendara Gatotkaca bakale sesuk nek ndoro anu Permadi entuk anak, anu kagungan putra mesti terus dipek mantu Randala Werkudara. Bar aku besanan iki to. Moh. Ora apa-apa. Emoh. Tak gawe anakku wedok sing wis meteng iki lho. Gelem ya? Moh Enggak. Moh aku pokoke moh lah. Dentoke anakmu sing nomor 2 kae lho sing coba. Ya, tapi senengane ora. Kulon rada besanan kali kula. Ora sudi. Dewa kok kon besanan ro kere. Anggemu ya anakmu apik-apik ya anakku ki ayu-ayu kabeh tur widodari. Iki ngopo lho gareng mlaku-mlaku kok lho. Mangan ora ono kegiatan. Lho, jare Semar ora melu nang kayangan. Kula nusul. Oh ya syukur Perkudara. Iye. Syukur ya Yayi. Anakmu wis bisa njunjung derajating wong tuwa. Wis tukel nom-noman ingkang bakal ngarumake nusa bangsa lan negara Ngamarta. Ya. Ana ndi Bagong? Goleki gunungan. Empon iki urung oh ya. Kok kesusu ngopo to ya? Selak kepoyo itu lho iso diampet kok. Selak kepoyo. Mula Gatotkaca iki dadi pengareping nom-noman iki bakal ngarumake asmaning wong tuwa lan asmaning negara Ngamarta. Ya. Purnane gati sura sudrajane kang rat. Soh braste kang Wasdaran Stuti Werkudara. Ya. Muga-muga wilujeng sak kabehe. Ya Kresna kakangku. Yo, jajak. Jang. Iki wiyagane iki do micek kabeh wae ya. Wis dijawuhi ya, jajak. Jang.